Ngabuburit karo kulineran. Halo Bolo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dino iki aku ameh ngabuburit Bolo. Iki aku lagi siap-siap ngoco jungkatan, nggo parfum hembodinan. Wis pokoke ya gen wangi ya. Sadurunge budal aku nggawe review video nggo klambi sik ya. Iki kaose kok endorsan dadi wis deadline dadi aku kudu nggawe sik iki Bolo. Sing pengen kaos ngene iki komen engko tak kirim linke Bolo. Lanjut iki manasi motor bar kuwi lek digaske metu bareng bojoku iki pit-pitan sisan ngabuburit iki munggah flyover cerak omahku Bolo. Iki pencahayaane rada peteng Bolo mergane barudan deres iki mau. Dadi metuku barudan iki ngecemes kabeh dalane dadian. Iki wis tekan daerah Pasar Gagan. Nah, kene iki cerak pasar Bolo. Dadi nek arep butuh apa-apa kabeh cek enek terus ya cerak cemepak yoan. Iki aku nglewati daerah Tugu Boto. Dadi iki titikane nek arep daerahku ana Tugu Botone. Nah, pinggir dalan kene iki saiki akeh food court dadi ra bingung nek golek panganan jajanan. Mak jegaki iki wis tekan panggonan sing tak nggo arek buber iki. Iki jenenge Oseng-oseng Solo. Nah, tulisane kuwi 8.000 disetrip 4.000 dadi apa-apa murah nek kene. Tapi nek lauke ya beda. Iki komplit bianget Bolo lauk-lauke, terus jangane akeh bianget, janganan desa ngono kuwi akeh bianget. Pokoke rekomendasi. Lah mergo komplit regane ya recommended ngaranku iki aku kalem jikuki apa-apa ya to dadi apa-apa jikuki. Mbuh iki engko pokoke dipangan kuduan iki. Jos pokoke kabeh. Neng kene iki panggonane resik turnen ya iki panganane dimasak mendadak dadi ya kabeh anget. Sakake semono iki mau aku grentek 104 Bolo. Dadi iki ana bebek karo nila bakar karo apa jenenge gorengan karo sosis Solo kabeh iki. Pokoke iki jos ngaranku, recommended banget. Iki wayah madang ayo buka sik Bolo. Bismillahirrahmanirrahim.